lawan Cina Rita Malih Sumala Dewi Aisyah ing desa Jalan Parnae lan sinebut ing riwayat Si Abdul Qadir Jalan duk lagi rareng nangung aku guru ngaji Quran malam-malam dado sapi Si Abdul Qadir Jalan pagedatang kenging supe lan guru ngaos kitab fikih maring ulama ambil wafat wastanipun ukel kang derbetak nayang ukel puning kakasiwe dening seawas datang sawane mali gurune Si Abu Said Mubarak putraning Ali ingkang bangsa majome linung lan Muhyiddin miharsa ing sagunging hadis Nabi kang sinalir saking sagunging ulama sing Abu Ghalib wastane kalawan saking Muhammad anak Hasan Bakilan lawan Malik saking Abu Ghanaim nenggekang wasdang lawan saking Abul Qasim kang kaputra dening Ahmad ko bangsane miwasing liyana ika lan ngaji ilmu adat sarta saraf biwanau arut lan kitab kopian ilmu mantik lan ma'andi banding lawan ilmu longkon ana dening bangsane ana dening wasnane gurune Ki Zakaria Yahya putraning aling kang bangsa Tabriji linung lan bali
maring hujan tul arifin aboler amat kang wastan putrane muslim bangsane dapat punika ngaranan Se Abdul Qadir Jailan angalapin mutariko sing riko lawan ilmu tata krama lawan Syekh Abdul Qadir Jailan ngalapir punika saking astane gurune ingkang kekasih Imam Qadi Abu Said Mubarak Mahjumi lan Syekh Abdul Qadir Jailan ing mangsa iku menenggih jamaning para liyan ingkang alim kabeh miwakang mawi karomat lan sami makrifat sedaya kinoronan sampun dan anak ingkang kalintang mangkana Se Abdul Qadir linangku saking sasamang ning rewangi ngaji kabeh malah sagungi ulama kang sami kinoronan sedaya pan sami kantun tan banguningan kandapan deniran Se Abdul Qadir wonten kanggo rusanunggal Imam Rafi'i wastane punika minangka sirahing sake ulama Imam Rafi'i sampun mantuki karomatullah mangkana wong alim kaluing Praja Baghdad sedaya pada bicara kabeh miwakang para ulama angulari kang peryoga minangka kagantanipun kono sampun para tistong dan anak ingkang peryogi minangka anggantenanang Imam Rafi'i lungguhe mung Si Abdul Qadir Jailan linangkung Ustaz samaning para agung kang lungguh ing Praja Baghdad
tenanan ing salunggo gurune angling ing madrasah maka sagung ing sudagar kang sugi-sugi samyasung arta minang kaperbeyan berbeyane ambeciking madrasah gung kinarya pamurukane ing wong akeh maka ustadi sampurna wong ngaji kato ing madrasah sampun gamurung wong ngaji Quran lan kitab berkah si Abdul Qadir amuruking wong saprajan ing waktu purikan ke hijratu nabi winincal pancatus kali dasa asnawarsa langkungipun maka kamu muring etang se Abdul Qadir jalan nalika longgo ing Baghdad kalaning dados gaganten Imam Rafi kang lina se Abdul Qadir jalan masa iku ingkang umur tiket layan sabda warsa akata wong kang ngunjungi anakani ing madrasah ulama lan para salih serta dari panadaran agung ingkang karomat akeh para wali anjum ing se Abdul Qadir jalan kalawan se Abdul Qadir anggal pada Imam Ambali wasdane kang sinukan dening Allah wonten dening kang karoman ing se Abdul Qadir masur dan kongang yen cinandakang lawan datang kongang malih caritane dawakanang semuidin karomate pan sampun kalau kingrat kasebuting dora praja ing dalam kitab kasebut daten kena kurang lawan lawing amadangi lawi beciking aulian kang tinata sapaate lan muga-muga nyapaatana kalawan laleberaning Allah salah kang malur ingkang amur
hikayat ingkang karihin ngucap sawiji ulama Imam Abdul wastane kaputra dening Sulaiman asimu ingkang bangsa ana taiso nang rungu saking sing patimang Kang Ibu Si Abdul Qadir nalika dohir kang putra maka pati mau se ana ing sawiji masanak isuntan arsa ana saping susun isun araing tanggarom don angin tanana kang ningaling tanggaling wulan Ramadan maka ujare wong akeh saking wong desa jalan kaprai tingkah kita puasa mapandurung anu tanggaling sasangka Fatimah musaris maring komen sadayan patut lan sira kabeh mangko isun karya tanda sadinaiki ora arsa musuh anak isun Muhyiddin karena apa nyanan isun dinaiki tanggaling wulan Ramadan apa nisun taklid bae dening si anak manira samuning puasa kom sedaya amus kaula anut ke walak saharju kom jalan pansami taklid sadaya ing semui dinding kae sasampun ramangkana ke wong lian desa maning jalan tutur dina iki puasa dening sami aningaling tanggaling wulan Ramadan angin wong jalan kabeh kapetenganing sasangka iku tanda karomat ing Si Abdul Qadir waruh ing tanggaling wulan Ramadan barang dene masih tur masih kondang sasapan dan kena wangan tingali wonten dening nalika Si Abdul Qadir jalan nalika bobot kang ibu kang umur sawidak